Enak deh. Kita tumpuk dah. Tumpuk apa dah? Iya, Pak. Makan siang. Makan siang, Wong. Ora kena dituak anu bosan merah kok dituak ngene iki. Sendok Ibu, sendok Ibu. Tapi wo kan mungkin tak berani. Entek. Ini dikerai kono yang harus diketek. Ikon. Dingi yang kono kuwi aku balik aku cedak-cedakane. Nah, ini rambutnya lepas, Nek empe ocoke ya. Barbor aja telok iki ya. Hah? Ben. Ndi kewan dhuwur ah. Makan karo suket iki. No. Aku dek ini ora diwehi sarapan, ora diwehi. Ora diendangi ya. Heeh. Ora gelem ngendangi ngono. Kataku sedina ora mulih ngono. Panas kan to? Dia nguyuk ngutang rek malah ini. Yo kok malah nyang anu to iki. Lah Pak Bet rendang. Malah jengkeng. Nyapak kono no. Enak lho gejangane, Pit. Hah? Enak banget. Campur tempe. Tempe iki kesne. Iki kok yo campur tempe. Enak lho. Ya emang jangan tempe. Atau tempe mos kering. Pilih. Ini enak ya. Jarak iki. Nek ndorong ngantar ke jam ngono. Anu radio kok digital. Karo anu karo suka ya biyen paturmu.